tolong di, aku kesindir. Tenang toh, ada di barengan. Salahmu ndok Garuda di pangan sa. Yo di situ. Ada tak ulang ini di. Aku keselamat kayak gini. Aku serap petang ini terus. Yo wes iki tak. Siapke alat yang dipek iki terus solo kembang. Tipo. Tak pakai. Hey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Samad. Kami alih tebalam di ulat tebalam yang aku lalu kufur ak. Allahu Akbar. Kodam. Hilang lah dari tubuhnya pasang. Alhamdulillah di. Terima kasih di. Aku sisa titi. Menung sore di. Dewi sesok mana ya cupele ni. Yo. Oke. Dewi sesok pele. Terima kasih tenang gini. Agar jadi menung sore. Tidak gini dulu nak. Wah, banyak jadi saya. Dewi titi. Nganu mas gue. Kalau nak damai yo. Yo. Yo pele pele. Yo. Nak sesok mana tu? Jiko apa apa. Yo. Oh Yundi. Nak aku lali. Soalnya aku mesti kon motan pasar paku tak beli sik ya aku yo. Yo sa, aku mau yo dikon-kon gawe ya, nak. Yo, yo beli ya. Lah kayak kok jican kayak kok diwian apa kayak nengi sorpreng. Cel tak paranane. Dan gue lapo. Gue lek usah manuk di. Gawe tekan kene di. Lah em wonge pas sabar. Ono mungano. Wonge pas dadi Garuda tak. Apa kodame tak wis tak mbak. Mosok ondi? Oh yo. Yo mau nang kono sak. Wonge pasamu kan usung-usung pak ne mamat pasir kok iso ndi lha piye ceritane jane iki wonge nganu apa aku karo pasar Ahmad nganu kaya susu Garuda ya terus ndoke dijiko terus dipangan iki nak golek manuk ndoke aja dipangan kok nak kesurupan kok pasar yo ndi lha iki ape nandi ndi arek mulai melura yo. Lah kae sapa kae turunan? Jene plek wis gerang. Dolanane kae ono. Dimes kae. Eh dimes. Njel parane. Yo. Dolanan jerene blekan kan. Yang kok dolanane nggo tebok kabeh. Ben no. Ben ra apa-apa. 2022 kok saka tebok. Iya ben no, ra apa-apa. Breh, breh. Ojo. Ojo. Ojo jenggong gua. Ojo jenggong. Ojo jenggong. Hati-hati, gak kecukup lu ora ana kuwi. Kok ini kok yo
geblek-geblek aneh aneh iki wong. Ya aja iki nek nang kok dheweke kok iso lho. Gin ra urus. Oh, ngarepmu lah. Toplek-toplek. Yodi, mulai Yodi. Ya. Kok nak kesurupan go lho. Eh, tak kandani iki nak kesurupan kok nak koyo pasan dadi. Ora urus, Di. Ning wong bu. Nek mung kok nek dadi piye jal? Heeh. Apa? Yo ndi leren yo. Dudukku malah sesek kok. Oh no. Yo. Yo iso. Dudukku kok malah sesek yo ndi? Aja-aja mu. Kodame mlebu nenggonmu jaranane kayak pasah. Lalu woi, apa? Gatelan terus jadi berungan. Orang dia aku rasa percaya kaya ngono. Wis karep mudan dan. Ya wis aku tak turusik ya ndi. Dudungku sesek. Ya, ki aku tak larang di kowe. Ndi, dudungku sesek ndi. Tolong ndi. Ya apa mudan? Mati. Lah, ki mesti ki ngene iki. Nek kok nak kaya pasak. Jam. Aku serang duit kekuatan pada kekuatanku tak dia nambah nih mau ngopi ya. Tolong di aku kesidian. Enak tenang toh jadi barengan. Kodam. Bodan aku serang duit kekuatan jam. Perlu aku. Tolong anak jaran. Tolong anak jaran. Tolong anak jaran. Hai anak jaran, anak jaran. Yuk. Besar ayam bareng-bareng. Angkat raku wati, kok tumpangnya terkepasa. Wow. Saya dikirai tak jeli. Cekli. Ayo, tarik. Kau ini yang dikirain untuk orang. Aku sama kocok. Ya, karena ya cepet. Jarannya yang ngamuk di Kanang alas, kono. Udamnya kok gua nang kono. Ini resol. Oh Yondi, aku ke sperma pasir. Tau Tewi Rono. Jaranmu siluman jaran, kau izinkan jadi jaran putih gara-gara apa mu apa nuker-nuker kanune Dimas jaran abe. Yus yuk kita tembakin. Yo. Hei, yang di sini. Es, tanah ni kono. Es kue. Kue menengok, Dan.
Mata gue kodamu. Alai kowe. Nganu rusak-rusak mainan jaman dik kae. Jaman dik kae iki. Kok ana kodame. Oke. Tuh, terusnya pok nganu. Sambil ini. Ada duit, masaknya loh.